Nian siswa matur marang risang yogi sang wipra kadiparan karsaning yuang adipati yogya sarwiring warna kang gumelar aning bumi Prabaksuma wonten timbalan ingkang adhawuh Kanjeng Hyang. Kowe kuwi yen ora gawe susahe wong tuwa ngono ora lega rasane atimu. Coba to. Sira oncat saka kayangan Karang Kaendran, kowe pamit apa ora kelawan yangmu? Kowe pamit apa ora karo ibumu? Inggih. Nyuwun pangapunten kula mboten pamit Eyang. Lah sediamu tekan kene kuwi karepmu kuwi arep apa? Inggih. Kula ngawu Sudarma. Goleki bapakmu. Kawula nuwun inggih, Yang. Ngerti yen to pancen kowe kuwi anak Janaka. Mongko rikala semana. Rikala semana kowe matur karo pun kaki kuwi tansah tak aling-alingi aku ora lila. Yen to putuku kuwi medhun menyang Ngercapada. Nadyan kowe kuwi anak Janaka. Kok nganti kowe ngerti yen anak Janaka kuwi nek ora entuk pradule Punakawan ora bakal. Siwa Semar. Apa, Ndra? Apa Siwa Semar sing ngandhani marang Prabaksuma yen Prabaksuma anak Janaka? Aku ki wong gerang. Aja mbok ampyak awur-awur. Aku ki wis ngerti. Nek pancen kowe kuwi nyingitake aja nganti Prabaksuma ngerti bapakne. Mbok nek para munyuk-munyuk mburi iki sing ngomong. Nala Gareng, mboten pekulun, mboten. Saestu, Petruk, mboten pekulun. Apa Bagong? Tak pikir-pikir ya, yane Semar Gareng Petruk ora tanggung jawab. Menengo truk, tak wangsulane. Entuk ora aku bantah karo Dewa. Wani ora? Wani. Mundur. Diayar larang-larang wis ora pecus. Mundur. Mundur, Pak. Ya. Bocah edan. Den, pelate mundur ya, tak ewangi. Iya, bagus. Jadi nyun pangapunten kula wantun kalih Kang Hyang. Mboten kok kula niku wani mung ajeng memperjelas. Ya apure kaya ikrak ngono e. Ajeng matur apa? Pancen kula sing ngandhani Ndara Prabakusuma nek niki putrane Ndara Janaka. Napa kula salah? Mengko dhisik sing merintah kowe sapa? Mboten enten sing merintah. Nek jane sing kula gugur iku sampeyan. Lho. Kok gugu aku piye? Sampeyan nate to paridhawuh kalih kula, Bagong, nek kowe seneng suwita karo aku, caket karo aku, kowe aja seneng sulaya, kowe aja seneng ngapusi. Nggih mboten? Ya pancen bener. Lah nggih, kula niku ngerti nek Prabaksuma anak Janaka kula ditekoni kok mboten ngerti lak kula salah. Aduh. Kula niki jujur matur kali Ndara Prabakusuma sampeyan niku putrane Ndara Janaka, ngoten? Lah kula niku jujur kok mangseneni sing kula gugu sinten? Dene ngapusi ora entuk. Baru malah sampeyan dhewe sing ngapusi. Ha sampeyan ku dewa, ngerti tenan iki anak Janaka. Kok mboten mangkandani? Piye kuwi? Tuman kuwi. Oh, wis lakohamu. Man, disotke wis ben. Wong urip kowe wis sak ngisore kere tak disotke. Diadekke apa awakku? Karepku aku iki ora lira nek bendaramu Prabakusuma kuwi ana Ngercapada. Lah terus karo sampeyan ning kayangan Suralaya. Ajeng mang napake. Ajeng madadekke dewa. Ya ora iso.
Wong trahe dhewe-dhewe iki anak Janaka ya ben ketemu karo dulur-dulure. Mboten. Benar kudune mengestoni. Aja kok malah dialang-alangi arti kok bapakne malah ora ento, ora kandhani. Manuke barange wis wong edan, apa delok-eloke. Kudune sampean iki ya melu ngandhani, matur. Ngoten nggih. Pun beda jamane. Ampun mang padake cara biyen Kang Wayah Ndara Praba Kusuma niku pun wancine golek kawruh. Ngoten. Kawruh jiwa kasatriyan sing dewa ben dewa enten Kayangan Surabaya, anu Suralaya. Niki ben enten ngerca padha menawar karo dulur-dulure, ngono. Iya Bagong, tak pikir-pikir kok bener kowe. Mulane kuwi bisa-bisa meneh iki takon. Ora kok mara-mara nesu. Yo. Iya Bagong, aku sing nruput. Lah iya. Duwe dhuwit. Karek ngono. Ya dewa util ndelalah. Mun ora diwaneni ngono. Iki awake dhewe iki ora mudeng terus. Wah, tujune adikku adikku. Ora nyono Dimas. Mak Jinggo. Kowe dene wani karo dewa. Oh iya, kebo marcuwet. Lakon iki apa malah ting jruwil. Yat langening kalangyan gelar pandamuncar. Tinander kekonang surnsara tetan padi. Praba Kusuma dawuh iyang. Ya. Sejatinipun kaki ingkang luput karepmu mono kuwi tak gegolen ing Kayangan Suralaya nanging bener ature para punakawat. Pancen jeneng sira iku mau traing satriya, ora mestine ning Kayangan Suralaya. Sira kudu kumpul kawan para kadang-kadang ira gedhekke marang Darma. Ya. Lah sak banjure kepiye? Iyang kula kadhawuhan kelawan para pepunden Pandhawa kadawan ngupadi. Sesotya ingkang coplok saking dawuhipun Kanjeng Rama Madukara saged-saged kula kedah saged madosi mustika ingkang murta saking bananipun. Iya wenging yo mangun kok kandhuan rimang lelena tanpa kahanin dan karing bawana langgeng. Ya perkara mustika kang coplok saka ngembanan kuwi pancen dudu mustika lumrah. Ora susah pun kaki bakal medharake kuwi bakal ketemu sejatine sing mbok upadi. Papane mustika mau ana negara Panjang Gribik kratone Raseksa. Mekaten yang ya. Salajengipun papan pernahipun. Wis saiki ngene bae. Iki sira tak paring ancer-ancer wujude teken wuluh gading. Teken wuluh gading iki mengko bakal tak lepasake ngendi mandeke teken wuluh gading ya kuwi papan dununge mustika mau. Mekaten yang iya. Iki. Menawi tetelu mekaten kepareng paduka Kanjeng Hyang. Kula istahaken malah kula nyuwun tambahing berkah pangestu. Ya. Sing prayekna ngati-ati. Garuda Winantya. Wonten dawuh Pukulun. Tutna aku jantrane bendaramu Praba Kusuma. Nggih. Ngestaken dawuh paduka Pukulun nyuwun tambahing pangestu. Ya, Winantya sing ngati-ati mangsa Budhawa Siwa Semar nggon momong kawan bendaramu Praba Kusuma. Ya, Ndra.
gonjang ganjeng nanging kelap-kelap katon. Sang mawe gandrung. Parang katrukir moyak mayik. Yai Semar, kula Dek. Iki teken wuluh gading kok temancep ana ing pager tembok. Nggih niki. Iki apa pancen dawuh pangendikane Kanjeng Hyang Papane ya ana kene iki apa pancen mandheg merga kepalang kelawan pager tembok dhuwur iki. Saking pangraos kula kok ketingalipun nggih wonten mriki ingkang dipun wastani mustika kala wau. Iya. Nek mboten klentu niki pager tembok watesing kraton. Mbok menawi menika wates kraton menika mardika putren panggenanipun para putri. Ning pripun iki pager tembok dhuwure sak dedeg pengawe. Ya wis saiki ngene wae ya Kyai. Adoh karo aku, watone. Kowe ora adoh karo aku, kira-kira watara 3 meter. Kowe aja nganti adoh karo aku. Kowe gak nututana tak usape. Pager tembok iki karben mendhek. Nggih pun mang tindake. Tembok munggah meneh Petro. Syukur wis diabani Ndara aja ado-ado karo aku, ado-ado 3 meter. Nek Ndara wis jangkah kuwi ndang nututana. Lah kok kowe mau meneng bae? Aku ngantuk. Lah gek ngono kaya ngantuk iki lho. Lah wis. Piye iki? Apa wae dhewe arek keri? Engko nek keri nang apa-apa ndaramu piye tole? Ya paget mbok dhuwure semene. Nek aku ngono, ora ketang ngrangsang aku Cik. Lho aku tekan. Bareng kowe karo Bagong, Gareng, ora. Lah iya tole. Mongko duwe ora jamak. Daramu mah kaya tega men. Jan kepiye kaya ngene iki wis. Apa penake wis ngenteni ning kene wae apa piye, Truk? Ya aja ya wong jenenge punakawan tetep nderek. Wah, wis kepiye iki? Wah, do iki entuk dalan penak men, wah, ene dalan tol. Iki penake metu kene. Kene. Mancik kene. Iya. Lompat. Iya. Iki mate anyep-anyep ning githok iki mau. Lah rak tenan to. Kalah akal to. Kalah akal piye? Gareng malah wis tindak sik. Gareng? Lah metu ngendi? Miyos cengele Bagong, sirahe Bagong, miyos cengelmu, sirahmu cengelku, sirahku mlumpat. Trembelane. Malah entuk dalan. Beneran Gareng malah ketemu Ndara. Petro. Tulungan aku, Truk. Ngapa? Tulungan aku. Ya gene, kecemplung sumur, mudyar ora kowe. Ayo. Rasakno kowe. Mo, piye? Gareng cemplung sumur mati. Wosok ora kowe. Walat karo wong gerang. Modar ora kowe. Iki dagelan kuno. Man. Piye Peter? Ngene wis, sik. Aku tak munggah tak apa kuwi tak toto sik. Iya piye to Le? Kowe engko tak jenggi.
Tak jenggi engko nek tekan dhuwur. Nek tekan dhuwur kono kowe gocekan lambe ya. Gocekan lambe. Oh iya, ya. Heeh. Ya wis, kaget to. Nah, ngono. Ngati-ati lho, Mo. Pokoke tak jenggi. Oke, apa kuwi ngati-ati. Ya kocek. Tak benakne sik. Engko. Nah. Nadalah, Cek. Nah. Cedakno to iki. Rada cedak. Nah, yo wis. Kaki Mo. Ndak kowe ngrangsang gocekan lambe. Iya. Gocekan lambe. Wis Mo. Wis. Wis. Ya. Pancen iki bajiret tenan. Wong tuwa kanggo dolanan piye? Lah karepmu ki piye? Engko nek tak jenggi tekan dhuwur kono kowe gocekan lambe. Wis, lah iya. Lambe ndi? Iki. Kae lho, lambe seponengan kae lho. Garise anu kae nggon pager tembok kae ra eneng garise garer ngono to. Kae lho kowe kok ngranggeh kae, gek kowe kok ora ketang lara sithik ra apa-apa. Ni boblek nang kono tekan jero. Cuma lambeku dhewe tak ewer-ewer. Wis. Upamane ora pakku, payu-payu. Ngomong, iki lho dadung, iki lho. Ya, luwung iki. Tekel. Baik. Ayo. Tati lho, Mo. Kita sendal lho. Ya tole. Oi. Dia malah nyemplung sumur kabeh. Bapak iki malah melu nyemplung. Aku ora jarak. Nah, yen padu ning jero sumur. Mau aku mung wates nggulu bareng kowe melu nyemplung, aku wates nglambe. Waduh, Jan. Monggo aku krasa nguyah. Bapak iki lho. Engko nek ning kono, ngene ning entasan kono. Kebacut. Ken dirasake kare. Aku piye, Truk? Tak goleki dalan ya. Ya wis manut. Kudu manut aku, ora manut mbuh lho kowe. Ya wis manut aku. Lek Gong goleki iki ning dalan lho, Gong. Yo. Tak goleki anu, iki mbok menawa rada buntet ya grok-grok sik. Gong, kowe ora Gong. Iki lho, iki lho. Iki dalan banyu. Kowe metu kene. Oh, ya wis. Ya wis, iso aku. Ngerti to? Ya wis. Wis gage, anu apa kuwi? Apa? Dudutan. Ah, ya wis. Ya kaya endang anu. Pedhos iki dudutan sik. Ngapa kena lambeku no matane. Wis. Ah, Yes. Pak. Oh, mlebuke. Terus, Gong. Terus. Aduh, sesak. Terus. Sesak. Nek sesak metu. Metu ya sesak. Wis, kowe anggere ora metu, kowe engko mbumpeti dalan banyu. Kowe kelakon diogrok-ogrok karo sing njaga banyu kene cilaka. Iki kok awakku cilaka. Truk, iki karek sithik iki, Truk. Galeten iki, Truk. Nah, wis. Bangetan tenan. Kaget, Truk. Kene. Jabang bayi. Muga-muga lanang arep, wedok arep, watone slamet. Brol metu jabang bayi lanang wujude Bagong. Ya, lah jan. Wis nglabuhi bendara ngantek. Wah, Bagong bareng ning kene nganggo klambi abang. Klambi abang ndasmu kono. Gegerku melecet kok klambi abang. Ndara mau ndi? Lah kae kono yo.
Betari Sri. Iya Kiai, pangabektiku katur ya Kiai. Iya. Bektimu wis tak. Kiai Badrana ya bektiku katur Kiai. Ya, ono pangabektimu tak tampa ndadekake lega bungah rasane atiku. Jebulane sing diarani mustika. Musna saka ngembanan ki ora liya ya mung kowe Sri Klawan Sadana. Iya Kiai, iki sapa sing mbok dherekake tekono negara Panjang Gribik? Iki isih pulunamu dhewe. Iki anak Janaka sing saka kayangan Karangkaendran anak Supraba. Praba Kusuma. Duh putraku nggih Praba Kusuma. Kanthi karaharjan pisuwanmu kula. Sampeyan nek basa Wa Betari. Inggih. Kanjeng Wa Betari Araharja pisuwan kula bekti kula katur. Ya tak tampa ndadekake lega bungah rasane atiku. Nggih, Prabu Kusuma kanthi karaharjan. Inggih Kanjeng Wa Sadana. Kasembuh berkah pangestu paduka Araharja pisuwan kula. Ya syukur mangayu bagya. Sekethi jumurung. Betari Sri aku tak takon dhisik. Sampeyan mangerati mundur, Gus. Iya, Kyai. Saiki aku weneh ana keterangan jlentrehna sing sak tenane. Kok nganti kowe iki oncat saka negara Ngamarta kuwi sababe apa lan para Pandhawa kuwi mau duweni kaluputan apa? Kiai Badrana ya. Ya piye? Mengkene ya Kiai sejati para Pandhawa kuwi mau ora luput nanging ya mung cacate mengkene para Pandhawa katone wis nyingkur marang panguwasa. Nyingkur panguwasa priye? Kyai mongko bot-bote nggonku momong kawan para Pandhawa nggonku ngreksa marang pangan tegese wis cetha kalamun aku iki widodari ning pangan kadangku Sadana dewaning sandang loro-loroning ora bisa pisah nanging nyatane para Pandhawa katone padha nglirwakake marang kewajiban kejaba kuwi nggone kula wentah marang bumi
wis ora nganggo dipikir kanthi wening watone bisa ngasilake mongko bakal ngrusak gawe rusak ing bumi. Keronta-ronta rasane atiku, Kyai. Ngene. Aku ora maido. Nggonmu lara rasane atimu. Anggone gula mentah, tetanduran gula mentah lemah. Pancen sawetara beda kawan padatan nut jaman kelakone. Mestine nek jaman biyen kawan saiki wis beda. Ya mung aku njaluk karo kowe Bathari Sri apa dene Sadana. Gedhekno pangapuramu kelawan para Pandhawa. Ya nadyan sawetara ana kleru ning Pandhawa, arepa Pandhawa kuwi satriya nanging ya menungsa kedunungan luput, kedunungan lali, apes, murka. Dadi upamane ana kleru ning tumindak, aku sing njalukake pangapura. Aku pancen saiki nggone gula mentah tetanen. Kowe mau mung buru supaya enggal-enggal ngukup, enggal-enggal antuka kasil ning ora tau mikirake bab perkara rusake bumi iki bakal kepriye. Aku ngerti yen to dina iki anasir papat kuwi mau wis ora bisa dadi kanca rowanging menungsa. Anasir iki antarane bumi, geni, banyu, angin. Kuwi dadi kebutuhaning urip, kebutuhaning menungsa. Ning saiki wis ora iso dadi kebutuhaning menungsa, malah kaya-kaya dadi mungsuh. Tuladane bumi, akeh bumi sing jugruk, akeh lindu. Saiki ngendi to sing ora kobongan, iki perkara geni. Sadengah papan akeh kobongan, alas kobong. Kobong apa diobong aku ya ora ngerti. Nah. Terus maneh angin. Gedhening angin nganti ngrubuhake omah, ngrubuhake wit-witan. Apa meneh banyu, banjir bandang kala mangsane. Pancen kabeh iki mau yen to dipikir kanthi wening dipetung kanthi ganep iki pancen luputing menungsa. Ya, mung mengkene. Bathari Sri kelawan Sadana, mengko bab perkara panemumu iki mengko bakal tak aturake kelawan para Pandhawa. Mesakno momong aku para Pandhawa iki padha poyang payingan. Kawulane padha tangisan larang sandang, larang pangan. Mula tak jaluk rilaning atimu, Sri lan Sadana kudu bali, kudu mulih marang negara Ngamarta. Mesakno kawula Ngamarta, mesakno momongamu para Pandhawa. Apa, Bathari Sri? Iya, Kyai yen to pancen mengkono sawetara suwe nggon kuncat saka negara Ngamarta. Pancen dina iki kaya aku santuk pariparmaning dewa sarta para Pandhawa wis padha eling marang kewajiban kautaman. Mula dina iki bakal tak estake dawuhmu Kyai, mung aku njaluk Kyai Semar elingna kelawan momongan para Pandhawa kabeh aja nganti lali Purwa Duksina nggone kula wentah marang tetanduran. Ya kon ngopeni sing becik. Ya, wis aja semlang aja kuwatir. Inggih Kyai. Semanten ugi kula dinten menika kula inggih badhe wangsul nderekaken Kakang Mbok Bathari Sri. Jalaran panjenenganipun kaliyan kula menika mboten saged pisah. Arene penandipun menika kadang kula sepuh. Ya, Sadana. Eling-eling Sadana kuwi dewaning sandang Sri, dewaning pangan. Loro-lorone ngatunggal. Kuwi dadi kebutuhaning menungsa. Arepa nyandang apik sandangane mompyor nek wetenge luwe ya ora mlaku. Wetenge marek nek ora nyandang ya ora apik, ora jangkep. Dadi loro-lorone kudu manunggal. Mula dene iki wis kowe bali menyang negara Ngamarta, pulihna tentremna kelawan para Pandhawa kabeh. Ya Kyai bakal tak estokake. Sing ati-ati yo nggir Prabu Kusuma. Inggih. Wang Bathari, dene sak jengkar paduka kula badhe nderekaken paduka Sang Dewi.